Ya. Besok ketemu Ken. Bojonegoro. Bojonegoro. Ya. Campur sari karo komet. Oke. Iya. Malam. Tidak pokok senang malah. Bisa enggak apa-apa. Joget apa iki kok ngene-ngene. Joget versi mopok galeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya. Yuk. Mas Gareng. Wis, wis ndang maem-maem sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo, monggo mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbak. Iya,
Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah. Pan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah.
aglar ning paseban jaba Bendara bengkang samudra Prabu sananing wadya Tetindhi ing praprawira Regyana Patih Sudira Didem kang sami sumewa plak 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 dung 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 der Paman Sengguni medaling Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung Warti Paman Sengkuna medaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung Warta Paman Sengkunar medal ing latar nitih Dokar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le tak rungokne ngarep-arepe nak kok ngguri ngendas-endaske wong tuwa. Oh ya jalan. Udah kena go cucu. Udah kena go cucu. Paman Sengguni paman ya Durmagati. Paduka ingkang medal Jawi kula pun Durmagati nyukso kabar. Lah iki lho cah apik iki. Basane runtut tembunge kecekel. Lah nggih to Pak. Paman pripun wong sing pagelaran, wong sing ing pendapi ing negari Ngamarta kula pun Durmagati nyungsung kabar. Nah iki apik iki bocah tembunge runtut. Nggih. Paman Sengguni kula nyuwun nyadong tirta cantuka. Ha, apik to tirta cantuka. Tegese apa le? Tirta niku banyu, cantuka niku kodhok. Tegese Paman Sengguni kaya kodhok. Oh, lah padha wae. Paman Sengguni. Kula pun cicit traksi. Ngadong kabar Paman Sengguni. Wis. Wis gagap ora usah kakean pangandikan, ora usah kakean gundeman. Paman Sengkuni kula pun citraksa nyungsung kabar bar. Kados pundi pasewakan negari Ngamarta kula pun citraksa nyadong kabar bar awit para Kurawa niku kedah ngati-ati nek ora ati-ati iso kecantol wek ya ngat ngomong wong akeh iku kudu sabar. Kula Satria Tirta tinalang pun karta maremu paman kula pun Jayadrata satama nyungsung kabar ya. Para Kurawa dina iki rungokna gatekna kang sarta lakonana. Wa sing pasewakan dina iki negara Ngastina kang nandhang pagebluk Mayangkara aku nyeraya Prabu Baladewa supaya nyilih Kalimasada. Merga apa? Merga Prabu Baladewa ki wong sing dipercaya dening para Pandhawa. Janjane Ngastina kuwi ora nandhang pagebluk, Ngastina kuwi ora nandhang ruhara, ora ketaman gara-gara kang kagiri-giri. Penyebabe apa kok aku nyeraya Prabu Baladewa njaluk bantuan Prabu Baladewa supaya nyilih Jamus Kalimasada supaya Pandhawa ringkih kekuatane. Merga Kalimasada kuwi simbol kekuatan sing diduweni dening para Pandhawa. Mula niatku yen Pandhawa wis nyilihke Kalimasada karo Prabu Baladewa menehke Kalimasada aning para Kurawa mengko Kalimasada diobong, Pandhawa bakal ringkih, Pandhawa bakal mati, Ngamarta bakal bedah. Nanging iki mawana babak anusuli jujul lang layoni. Ya kuwi Petruk Kantong Bolong anake Semar Badranaya duwe kekarepan kang padha ya kuwi bakal nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada kinarya sediane bapake Semar Badranaya
pisan duweni kegayuhan kepingin bangun kayangan. Woi, lah dalah Semar badhe bangun kayangan. Ayo. Semar bakale mbangun kayangan. Mula dina samengko Petruk kudu mati. Merga Petruk sing dadi pepalang anggone para Kurawa bakal nyilih Kalimasada kang sejatine kuwi mung alibi kanggo dadi ringkihing para Pandhawa. Ngestaken dawuh. Wah, ya dalah. Bolak-balik Kurawa siji kon mateni wong ae. Golek ringkihe para Pandhawa wae. Mbok empun to, Man. Dengan iku pun tuwek mbok eling kalih Gusti Allah. Ora kok ndeder kamurkan wae. Kowe nek ora budal ya ora apa-apa, keri ya ora apa-apa. Ora budal ya ora apa-apa, sing gelem budal wae. Aku ora meksa. Kowe ora melu ora apa-apa, Melu sapa? Sing jalan nggur kene lho rombongan. Ayo melu sapa? Ya budal padut ngono. Swatama kula wonten dawuh paman kaya padatan ya. Pisan dandan pindung lumpuk kaping 3 kabodholake cekel Petruk kantong bolong ketemu rasan dandakaken ditakoni. Bondo tangane srimpung sikile babaten gluluk nggih ampit medal pasilan paman. Sang pati sigra mranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak mregut lampahe binarung watang rapyak agate kumalar ngabegi suraeku sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala kumregut ganya lumaris